Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi kapundhawuh man ahabba sapane wong ayu sato kang kepengin di jembarake gede wong fi rezeki ing dalem rezekine wong wayu sa'alan den paringi urip kehidupan sing barokah lahu gede wong fi asarihi ing dalem rezekine wong payasil mongko nyambung sira rohimah ing sedulure an Abi Ayub diriwayatake saking Abi Ayub ola wis ngendika sapa Abi Ayub ola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sampun dawuh man soma sapane wong soma kang gelem poso Ramadan ing wulan Ramadan sumaat bangahu nuli ngetotake ing poso wulan Ramadan disitin kelawan poso membina min sawalin saking wulan Sawal ana moko ana sapa wong ana iku kasaumi dahri kaya dene poso dalam 1 tahun utuh ganjarannya padha karo poso setahun utuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ibu-ibu wali santri ingkang kula hormati, adik-adik santri sedaya ingkang kula tresnani, monggo kita munjulaken raos syukur dumateng asmanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya wonten ing sonten punika saged makembal wonten ing punika panggenan saperlu kita sesarengan ngabektos dumateng para sepuh pinusuh pepunden saha kita panjenengan sedaya tolabul ilmi. Salawat dan salam monggo kita ucapkan jumatan junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikan mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapangipun ibu-ibu wali santri ingkang kula hormati, adik-adik santri sedaya ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal punika kita tasih wonten ing bulan Sawal nggih punika. Sawal niku artinya peningkatan. Jadi nek secara terjemah umum niku kita panjenengan sedaya ningkataken anggenipun sami DDP wonten ngarsane Gusti Allah. Ini bulan Ramadan niku lah kita panjenengan sedaya sampun sregep nambahi ibadah, nambahi maca Quran, nambahi DDP, sholat wonten sing 23, wonten sing 11 iku luwih akeh bangane wonten wulan sanese. Niki Sawal niki artine kita panjenengan ningkataken anggenipun DDP wonten ngarsane Gusti Allah. Wonten ing wulan Sawal kagem peningkatan niki kita panjenengan dipun anjuraken lampahi siam Sawal. Siam Sawal niku siam ingkang dipun laksanaken wonten wulan Sawal. Nek wulan sanese boten sah, boten kanggo.
atau siang wonten bulan Syawal niku berdasar hadis sebutkan Nabi an Abi Ayyub diriwayatake saking Abi Ayyub ola wis ngendika sapa Abi Ayyub ola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sampun dawuh man soma sapane wong soma kang gelem poso Ramadan ing bulan Ramadan sumaat bangahu nuli ngetotake ing poso bulan Ramadan disitin kelawan poso 6 dina min sawalin saking bulan Sawal ana moko ana sapa wong ana iku kasaumi dahri kaya dene poso dalam 1 tahun utuh ganjarane padha karo poso setahun utuh. Ya awake dhewe iki nek kon poso setahun utuh niku ora mungkin nggih, ora bakal kuat, ora bakal mampu. Iki mila Kanjeng Nabi ngendikake nek kowe gelem poso nang bulan Syawal kita panjenengan wis bar poso nang Ramadan terus diterusake teng bulan Syawal. Kanjeng Nabi ngendikake nek gelem poso nang bulan Syawal selama 6 hari mongko kowe padha karo poso setahun utuh ganjarane padha karo poso setahun utuh. Iki ora kudu awal Syawal mboten nggih. Pokoke sing penting nanggon bulan Syawal peningkatan ingkang pertama. Jadi kita panjenengan saya dianjurke kon poso Syawal. Terus ingkang kaping kalih kita panjenengan saya nang bulan Syawal niku ditingkatake anggene sami deres Quran tadarusan sak mampune kon ngaji Quran sak mampune isane juz ngama ya juz ngama isane yasin ya yasin isane surat kafi ya surat kafi isane kulhu kepepete ya kulhu ansal ya. Yang penting ningkatake anggone ngaji Quran jeneng ningkatake niku boten wonten watese pamane maune 10 ya ditingkatke dadi 15 maune 15 ditingkatke dadi 20 jenenge peningkatan ngoten niku dadi boten nganggo batasan. Niki nomor kali niki nggih berdasarkan hadis Kanjeng Nabi. Nabi ngendikake qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sampun dawuh man sapane wong ora akan gelem maca sapa wong harfan ing sak huruf min kitabillahi saking kitab Gusti Allah falahu mongko iku keduwe wong hasanatun utawi satu kebagusan. Jadi sapa wong sing gelem maca sak huruf saka Al-Qur'an upamane maca alif lam mim iki diitung alif siji lam siji mim siji. Jadi alif lam mim itu 3 huruf niku hitungane. Jadi sapa wong sing gelem maca sak huruf saka Al-Qur'an mongko dheweke entuk ganjaran siji wal hasanatu utawi ganjaran siji kebagusan siji kuwi mau binasri amsaliha kelawan diparingi ikelan ping 10 kebagusan. Jadi nek awake dhewe entuk ganjaran siji sebab maca Quran itu ganjarane entuk 10 ganjaran. Iki sing nomor kali Syawal itu peningkatan siji poso Syawal nomor kali deres Al-Qur'an di tingkatke adik-adik nek poso
do gelem deres Al-Qur'an nek sawal yo tetep di deres Qur'ane ora ming nalika poso tok niki nek deres Al-Qur'an. Nomor 3 ini nggih punika silaturahmi. Silaturahmi iku nyambung sedulur. Jadi teng sawal niku kita panjenengan dianjurke silaturahmi, nyambung sedulur. Nyambung sedulur menawi kita panjenengan sedaya niki siap mansoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge gelem poso Ramadan kanthi sak yakin-yakine ati imanan wa ihtisaban lan dhewe maring ngarane Gusti Allah. Mongko ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sing gelem poso bakal diapura sakabehane dosa. Iki nek bulan Ramadan. Nah, niku dosa sing antarane awake dhewe dhateng Gusti Allah. Dosa sing awake dhewe karo Gusti Allah iku nek jenengan poso bulan Ramadan di ngapura. Ning dosa sing antarane manungsa karo manungsa niki boten diapura. Dadi dosa niku wonten werni kalih antarane jenengan karo Gusti Allah, gampangane jenengan le salat telat-telat niki dosane jenengan karo Gusti Allah. Jenengan le poso duwe utang nek ra disaur iki dosane jenengan karo Gusti Allah. Etungane ning nek dosane antar manusia padha dene dosane senajan poso Ramadan kanthi ayat di ngapura niki mau mboten tekan mriku. Jadi antara manungsa karo manungsa niku tetep dosane utuh. Nah niki mila teng wulan Syawal niki disunatake dianjurake kon silaturahmi nganggo nyambung sedulur. Iki nggih berdasarkan hadis Kanjeng Nabi. Dipun perintahkan dening Kanjeng Nabi lan dipun lampahi sedaya para ulama, para wali iki nglampahi silaturahmi. Kanjeng Nabi sampun dawuh qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sampun dawuh man ahabba sapane wong ayu sato kang kepengin di jembarake ahli kedhe wong fi rezeki ing dalem rezekine wong wayu sa'alan dan paringi urip kehidupan sing barokah lahu kedhe wong fi asarihi ing dalem rezekine wong payasil mongko nyambung sira rahimah ing sedulure. Jadi dasar hadis niki kita panjenengan saya Korio nalika Idul Fitri kita lampahi silaturahmi. Iki kagem nek wis Ramadan iki diapura dosa sing antarane awake dhewe karo Gusti Allah di ngapura. Sasampunipun bulan Ramadan dosa antare manungsa le di ngapura niku nek di lantari silaturahmi. Jadi sowan-sowan para kinase, sowan para sesepuhan, sowan datang tiyang sepuh niki wonten wulan Syawal niki dasare pun niki man ahaba ayub sato lahu fi rizqihi sapa wong sing kepengin jembar rezekine bayu sa'al fi asari lan diparingi barokah umure iki dianjurke fal yasir rahimah mongko sambungan sedulurmu. Nah niki mila wonten ing wulan Syawal niki para sepuh disuwani, para guru, para ustaz, para kiai, para ulama iki terus disuwani iki wau iki niate awake dhewe nek gelem sowan ngoten niku
nyebarke rezekine, nyebarke barokah rezeki, paringi umure panjang, paringi umure barokah. Iki sing ngendika Kanjeng Nabi nggih. Dadi nek kowe gelem silaturahmi, gelem sowan-sowan nang gone para sepuh, nang gone para kiai, nang gone para ulama, niki dijanjake karo Kanjeng Nabi bakal diparingi rezeki sing barokah, paringi rezeki sing jembar. Nek Kanjeng Nabi sing ngendika niku ora mungkin kok rahmat nyatane niku ora mungkin. Ora mungkin kok ngapusi niku ora mungkin kula awake dhewe gari yakin nek awake dhewe sregep silaturahmi insyaallah rezekine paringi lancar, paringi gacar, yuswane paringi panjang barokahe, panjang manfaate, paringi ditebihne saking cobaan-cobaan niku barokahe silaturahmi. Sanadipun nomor sekawan dianjurke awake dhewe poso Senin Kamis iki nek kalian apa ulang sawal iki Siti Aisyah niku ngendika, Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi. Anak Aisyah taala diriwayatake saking Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sapa Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ya taharra seneng biasaake sapa Kanjeng Rasul Saumal Isnaini puasa Senin wal Khamisi lan puasa Kamis. Dadi Siti Aisyah niki critakake nek Kanjeng Nabi niku biasake puasa Senin kali puasa Kamis. Dan iki tengah Syawal niki dianjurke kados makaten. Niki Kanjeng Nabi leren puasa Senin Kamis niku di kanten tu'radul a'malu ditunjukaken ngamale yaumal isnaini ing dalem dina Senin wal Khamisi lan dina Kamis. Dadi ngamale manungsa niku ditunjuke dateng manungsa niku tiap dinten Senin lan Kamis. Pak uhibbu mongko seneng sapa ingsun ayu rodo yento di pirui ditunjukake ngamali ing amal ingsun wa ana shahimun hale utawa ingsun iku lagi poso. Dadi Kanjeng Nabi le poso Senin Kamis babe pengen nek ditunjuke ngamal iki dhek nembe siang. Nomor gansalipun kesunatan ingkang sampun siap iku le kesunatan nikah niku termasuk kesunatan yang dilampahi wonten bulan Syawal. Niki dasaripun apa? Hadisipun Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken dening Siti Aisyah. Bangan Aisyah diriwayatake saking Siti Aisyah qala ngendika sapa Siti Aisyah azawajani nikahi ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul fi sawalin ing dalem wulan Syawal wa banalan umah di satane ingsun Kanjeng Nabi mulai berumah tangga kali Siti Aisyah fi sawalin ing dalem wulan Syawal. Jadi nomor gangsal niku nek sampun siap nopone niku nikah sing apik nang wulan Syawal. Kali nyonto dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nikahi Siti Aisyah niki nggih wonten wulan Syawal. Lan mulai
bangun rumah tangga, mulai bangun griya bersama antara Siti Aisyah dan Kanjeng Nabi iki wonten bulan Sawal. Mila mekaten peningkatan punika monggo kita gatosaken sak mampu kita piyambak dipun lampahi raketan sedidik sak mampune iki kesunatan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun lan saged mendhet hikmahipun dari punika. Nanging kawula apabila wonten kalapatan kula matur kula nyuwun panuwun kula akhiri wa qaul mufiq ila mangitarit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.